Gara-gara kopi lendo lagi sering singet-singet yang bengi mangkat begadang nongkrongin warung. Gara-gara kopi lendo singanan tinggalan toan duit lan mekayaan to kanggo nyewa di pelayan. Siapa ini namanya Mas? Bos Catering. Bos Catering. Bos Catering. Bos Catering. Bos Catering. Bos Catering terus. Tuku sapi oli bandung lanang ngopi wadoneng lendo. Yang ini siapa namanya Bos? Bos? Bos Gino. Yen ning omah ngomonge sewo rapi neng lendo ngomongnya apa lagi-lagi kedanan ning kopi lendot. Bos Catering rumah tangga bahagia dadine pego. Bos Gino gara-gara kopi lendo sing ana ning dalam toa duit lan kekayaan to kanggo nyewa di pelayan. Bos Gino. Bos Gino terus spesial yang punya lagu Mas. Yang ini siapa Bos? Mas Boy. Bos Catering. Bos Catering. Bos Catering. Tuku sapi oli bandung lanang ngopi wadoneng lendo. Mas Boy. Mas Boy. Mas Boy. Yen ning omah ngomonge sewo rapi neng lendo ngomongnya apa lagi-lagi kedanan ning kopi lendot. Bos Catering rumah tangga bahagia dadine pego. Mas Gino gara-gara kopi lendo sing ana ning dalam toa duit lan kekayaan to kanggo nyewa di pelayan. Bos Gino. Mas Boy. Bos Catering terus. Bos Catering. Mas Gino. Mas Gino lagi Mas Gino. Mas Gino.
gimana lagunya? Apa lagi?